leren dhisik nduk. Iya mak. Wah jan wit sore kok iramane sesek terus nganti kaya raka berambekan landung. Ayo jaman saiki ngono kuwi kok mak, dadi ya ben luwih semangat. Ngono. Iya. Ning ngene nduk, jroning leren iki ora ana tembung kang pratitis. Kejaba ayo luwih dhisik aku lan kowe ngunjukake rasa syukur marang ngarsaning Gusti kang murbing dumadi Allah Subhanahu wa taala. Ya gandeng nganti kelungguhan dina iki aku, kowe lan kabeh para kanca-kanca Sanggar Badranaya kepara mligi marang pepundhenku Bapak Suyono Ibu Umi kepala desa Koripan Sagotrah kula wangsa iki isih pinaringan Sih Nugroho wujuding kabagas warasan lan kawilujengan nduk. Ngono mak. Iya. Ya merga saka kuwi teman dina iki awake dhewe iso sowan merga tinimbalan Mbah Yono utawa apa lakune biyen ki wis Mbah Notol ngono merga ya kowe cilik iki wadanane ngono. Ngono. Iya. Dina iki panjenengane Pak Suyono Pak Kepala Desa Koripan netepi darmaning werda ngentas pitulus kang putra Mas Hafid kang wis pirang dina kepungkur kae dawuh nglawan Mbak Afin saka Blumpang Pangkal Sawu kono lan iki mau nduk merga ya wis sepasaran banjur diadani upacara wisudan tali dharma ing kene. Ngono ya mak. Iya. Wah acarane iki wis nganti 3 dina. Ngono ya. Dek wingi bengi ke wis krawitan terus ya tayupan dek nyawan tayupan dek mambengi tayupan karo campur sari lan bengi iki dibacutake gelar kelir sewengi natas isih dibacutke sesuk esuk nduk. Sesuk esuk apa mak? Murwakala la ora gajah-gajahan. Gajah-gajahane sesuk bengi. Tenan apa ora? Ya mbok menawa. Iya. Wah jan ngaturake syukur ya mak. Iya no. Wong merga wong kang gedhe rasa syukur iki insyaallah Gusti bakal nikel tekokake marang kanikmatan lan kanugrahan sing wis diparingake. Ngono ya mak. Iya. Kita iki apa rada over sape to Mas kok wanggung-wanggung. Jan operator ki anyaran ngene lho mangsaku. Mulai ngeset wis sore mau nganti rambutnya putih sak nalika lho iki. Tenan iki le mikir. Wah, jan alhamdulillah nduk sowan eneng Desa Koripan bengi iki setelah tahun 2019 nek ora salah. Kayak Mbah Yono anyar-anyar ini dadi lurah iki nek wayangan ning kidul ngono kuwi. Kaya rombongane urung akeh ngene kae sik. Sak perangan isih para pengrawit sepuh-sepuh saiki wis do nyuwun istirahat gandeng ya kondisi fisik ngono ya mak. Iya. Aja nganti kok kaya surasaning tembang kuwi mau kesusu keseluruh banjur mangeran liyan kuwi ora becik ngono. Iya. Iki dosane ora ana sing kena diampuni kok ngono ya mak. Iya nduk. Wah full tim ngono ya. Iki bengi iki sing ngasta kendang ki Mas Rendra Satya Subagong sarjana seni ngono iya. Iki alhamdulillah dek iki bengi iki setelan nganti masuk angin aku. Wah jan ayo ndelalah ademe ra jamak kaya matur nuwun. Iki kanca-kanca Sanggar Badranaya disengguyung Mas Ahmad Saifuddin sangga ngendi iki? Sangga Wates Kecamatan Jenangan karo Mas Ananta Tigaruda anu apa jenenge apa kuwi jenenge Mas Ananta Wicaksono kong ngendi iki saka Sumarata iki alhamdulillah iki mau paring sabiyantu merga kancane dhewe sing loro ra iso ngestereni ngono. Iya matur nuwun Mas Nata Mas Udin jan Mas Udin Mas Tata wis beberapa kali nggih nderek berkahi
mriki. Alhamdulillah matur nuwun panjenenganipun. Menika ugi dipun dherekaken pesinden wah 1 2 3 4 5 6 niki sesuai kali panyuwunane Mbah Lurah. Ingkang kidul piyambak menika wit kolomben pun wonten mriki nggih Bu. Nggih Bu Sumarti. Ya menika sinden baku. Menika wah Badranaya ini ra disuwi Bu Marti wis jan kaya pitik babone ilang kae. Ngono. Iya. Lah sing tengene iki Sulis Eva Ribbon. Kok nganggo ribbon? Ha biyen iki asline nek ya nderekke awake dhewe iki ya kurang luwih biyen iki nyindeni awake dhewe ana nek 3 taun. Wiwit taun 2009 nganti 2012 Mbak Sulis nggih. 2009 2012. Nah, banjur ke Bandang yang Rembang katut Mas Sigit lah kuwi sak tengene sisan kuwi Mbak Rani ku ya katut mrono iki biyen. Alhamdulillah niki iso berkahi kula melih wis ngeten iki wayangane Alang Ujure sakniki. Cara Ponorogo nggih ngeten iki. Nah, menika Mbak Sulis Eva saking Blitar. Nah, iki nek pemirsa TikTok wis familiar karo Mbak Sulis. Ngono. Iya. Iki nek rampung wayangan biasane karo Pak Deminto. Nah, wis live terus iki. Sing tengene iki Mbak Rani Puri Rahayu, iki sangka Nambak Bungkal. Sing tengene meneh iki Mbak Marfuah. Sangka Pelanggan Banjir iki. Nah, Dek Mben kae jare roke klelep ngono iki Dek Mben. Iya, Bajang Balong. Wis alhamdulillah tengene meneh iki Dek iki ya wis nang kene iki, malah ngewangi usung-usung ajang. Nggih, Hani nika saking Gajah Kecamatan Sambit. Lah sing mriki piyambak menika nggih mriku Wetan Bulak mriku. Niki Vela saking Munggu. Iki mau ya ganseke wit esuk wis nang kene. Sore mau nang kene meneh, Pak. Mboten. Oh, nggih. Ketoke ganti Hani sore mah ketoke. Ya, weh, jan. Alhamdulillah ya, Mak. Iya. Iki ya bengi iki disengkuyung karo kadang-kadang delayen campur sari. Ngono. Iya. Lan ora lali tak aturake wayangan bengi iki uga disiarake secara langsung Juve Multimedia Record karo kanca-kanca kita ya akeh sing iki mau record napa live. Nah, mang tulis tenggen kertas mriku kula saged nyebutke. Ra ono tulisane aku bingung no. One tak waca ndak malah dikira aku dukun iso nerawang. Dan pentobat. Ingko ya dimeriahke karo Cak Yuda CS. Kok mau disebut CS? Ya, kalau mongso ya karo kae ngono. Ya ora nek karo ning kene iki ya karo kae. Ya. Kang alus-alusan rumiyin, Bu. Nyuwun kados padata. Ular ambak rumiyin nggih, Bu. Cara kuno, ya wong awake dhewe iki limbuk cangik desa nek wayange ra cara kuno melu-melu kanoman saiki ya ora nutut. Ya, mangga, Bu. Alhamdulillah, Nduk. Sian nek wis ngene iki wis krasa nek wayangan tenan. Ngono ya. Ya. Jan bengi iki ya cuaca ya mendukung. Delalah kok jan sekti tenan ketoke. Mbah Yono kagungan kersa rong dina bulane ben bengi iki puwadang inceng-inceng terus lho. Ngono. Ya. Mula ya nyenengke tenan iki iso dulur-dulur iso do klumpuk ngiras pantes melu tirakatan napake bale wismane Mas Habib sekalian garwa ngono. Ya iki ya ngiras pantes karo dulur-dulur para pedagang iki ya beda laris kabeh, do payu kabeh dodolane, Nduk. Ngono ya, Mas. Iya. Kaya ndak saben nek kanca-kanca dodolan iki nek laris ngono aku ya melu seneng. Ngono. Ya mau tak tonton rintik wit saka Pandhean ngidul nganti tekan kidul kono iki sing dodolan iki ya sawetara lumayan akeh. Ngono ya, Mak. Iya. Wah, ini Cak Yuda merawat dereng iki. Nah, Mas Jupe tolong dikondisikan, diungak riyen iki kula tak jagongan karo Mbah Sulis sik. Wah. Tenan Mbak Sulis Ribbon.
Iya. Nek kene tak celuk Sulis ribuan ngono saja kok ya gathuk. Mbak Sulis. Monggo diasta mikir. Dalem Mas Dalang. Pripun iki kabare dangu mboten pinanggirake sami wilujeng. Pangestunipun menika pinaringan sehat ugi sehat jiwa raganipun. Nah niku baku. Nggih, panjenengan lak nggih ngoten to? Pangestunipun ngraketang nggih kaya ngapa kahanane nggih tasih. Wilujeng ya ragane ya jiwane. Pancen duangu lho mboten disindeni panjenengan Lah nggih dangu sanget. Niku wau napa? Lah kula ten banner bintang tamu tapi kula kok seragame ngeten iki. Amargi kula niku sampun nderek jenengan awet taun 1945. Wah iya. Napa? 2009. Nggih 2009. 1945 ya kaya ketawang syukur mang ya Indonesia merdeka. Nalika menika tesih kula tesih ajar. Nggih. Panjenengan ugi tesih ajar to nika? Walah, ajar mau ora kalap Nggih, nih. sakniki pun Zaman semonten. larise mboten jaman, Nah, dalangi nggih, manten. wonten, nggih. Terus dalangi napa malih jenengan? Dalangi sing kesruh-kesruh barang niku kok. Jan. Nggih, alhamdulillah Mbak Sulis. Nggih. Niki wau kok nggih alhamdulillah panjenengan selo saged kula selani. Oh niki kathah selone kula. Adate iki pendak-pendak kula kontak Mbak Sulis saged mboten nih Mas. Pak anu main ngono. Lho jane niki dalu niki kula jane nggih main ning demi panjenengan. Wah iya. Sian rumangsaku kok. Anu aja kabar-kabar lho cah. Iki anakku melu lho iki. Marai kacau iki kok kacau. Nggih. Matur nuwun Mbak Sulis, mah luar Nggih, biasa. sami-sami. Kangen kali suwanteni panjenengan kok Ngaten, nyobi nggih. setunggal ngaten merdika menapa ingkang panjenengan aturaken. Langgam mawon nggih. Boleh. Boleh. Ning dibawani lho nggih. Bawa. Nggih. Sayang saya ingat Mbak Sulis niku cengkoke nek Sriuning itu beda dengan yang Alah lainnya. ngono ki patike njaluk seriune. Mboten saestu nek dari dulu panjenengan niku nek nembang Sriuning beda kok nggih cengkoke. ngaten. Nggih, ada bagian-bagian tertentu yang berbeda dengan cengkoknya presiden lain. Nggih, kula menika nek anu kalih jenengan nggih ngoten niku lho Mas. Wonten bagian-bagian tertentu sing kula remen kalih jenengan. Wah, iya lah iki lho, lah iki. Tenan iki. Iki iso wah, iso ngentekke galengan tenan iki kok. Nggih. Sinten to niku cewek ten wingi jenengan niku? Lah niku anak kula kok ya. Kok yo nderek to, Nduk? Pripun jenengan melu kula riyin wayangan derek kula riyin niku isih 2 taun. Oh, tapi Nggih sampun jaman wonten. semonten nggih. Isih alah isih digedhong nika kok. Ya tintingane Mas Didin. Wah, jan. Mas Sodikin, Mas Didin. Niki saestu Srihuning nggih, Mas. Nggih, kangen kali cengkoke panjenengan kok nggih. Ih, Dan kangen kok cengkok mbok wong. wah. Ndak malah kasus kok ya. Cengkoke perkara piyayine iki rek ya dipetung mengko. Nggih, awale nggih ngoten niku, saking nek kangen cengkoke. Nah. Awale niku. Terus lain-lain. Terus langgame, Mas. Nggih. Maka ya Mas Aridin, anu Mas Didin. Didin. Niki nama Didin putrane Pak Puguh nika. Nggih. Kula kinten nek Pak Puguh lho niku wae. Wah. Oh alah Didin. Suwe ra ketemu kok ya luwak mangan tales ki Mang. Nggih. Awal lagi apes sobek men lho. Enggak. Putri kangsu listieng warni Nggon cakepan Sulis ki dicethake ya Mak. Iya. lah nggih to kados kula Sulistya niku wanita sing ayu ngoten. Lho Mat, rungokno Mat. Maka Serianing mas tika
putra Kanjeng sira sanes ngebelo Mas. Lah pripun? Bebelo. Lah nggih. Jenengan wau kok ngebelo. Oh, ngebelo iki mengke nek pun rampung ngono lho tak anu. Bebelo wirat ya lho Mbah Lurah, usuk sura kok ora ngundang neh iki goroh nek ora seneng ngene kok ya. Tan wurung sriuning gundul niki nek sing rebab sing bawa niku seje. Pripun Mas? Sriuning gundul. Nggih, yen kula nggih ha. Anu riyen catetane, Catetane kudu dicethake. Nggih, catetane. Nek ngen kula gundul ngono ya bahaya. Bar potong ayo. Gundul gugur. Mangka mesti kandeng bangsa wah nambani rasa kangen tenan ya nduk iya mak iya. Wah ngene iki biyen ndak seminggu pisang mirengke suarane Mbak Sulis ning panggung saniki angel ketekane setahun pisan ngono nek ra pas kono prei ra enjo. Lah pokoke jenengan nek wonten job mengke panjenengan calling-calling kula tak sempat-sempatne pokoke. Wes anggih ngajak kula WA lho janjane iki saged Mbak Sulis anu lho Mas ngapunten jan wis ndak ngono repot maka langgapi Mbak. Wah matur nuwun Mbak Sulis. Injih sami-sami Mas. Iki tembang kelangenan riptanipun pepunden saking Blitar ugi Ki Haji Sukron Suwondo luar biasa karyanya nggih. Wah biyen ki tahun piro ya 2010 ya Mbak Sulis tajak mayang ning Kemiri dhuwur kono sor ngebel dalane iki mubeng-mubeng garwane iki lali lho mangkate genah dalane iki kok mulih iki arep kleru munggah jan kaya sing ngenong sing izin iki mau matur nuwun iki sing ngenong saka anu ngendi iki jenenge Pacitan kok Pacitan piye Mas Dalang Imam Khairul sangka cedhake Pacitan ngono iya iki sangka Mbausan Kidul. Kula nek mayang mbok dijak to Mas, ora kita ngelawak-ngelawak ngoten nggih. Jan nggih. Matur nuwun menika Mas Jupe Multimedia yang sampun nggiyaraken secara langsung. Ugi dipun pirsani menika Pak Eko Suroso saking Kebak Keramat. Kebak Keramat niku Sragen nggih. Sragen menapa Karanganyar? Karanganyar. Ugi wonten Pak Darsono. Assalamualaikum Ki Purba. Kula Darsono Kampret saking Lampung ugi mirsani ringgit purwa sedalu atas matur nuwun. Nek nggon live streaming itu kan ngendi-endi kok le nonton kuwi mau sing nonton serentaki 1000 luwih iki menungso kabeh kudu kok ya rumangsaku nggih.